Bu iki lo nyusuni. Nyusuni. Bu aja dibuka opo-opo. Eh, kuwi mau kene anak brakot, Bu. Bu tutupi, Bu. Ditok lho. Jangan pakai. Tuh. Bedirun, Mbah Pakron, Mbah Pakron, Mbah Pakron, Mbah Pakron, Suwarga tansah, mengolawangi, di manggung terus kok gedang. Oh iya. Eh, kuwi monyet ya sih. Sing mangan gedang opo po? Oh iya, manuk-manuk iya ana ya. Di jauh sana.